Menika sinten? Takon karo aku Ratu Anyar. Negara inggih kadasar Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawor Sari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti merga kondangmu. Merga kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kala Sereng sirna mergalayu mulaku ingkang kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Yo wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres lu namit pasang kalimat tapi terbini geledut bebek tepat-tepat kula ingkang abdi Nayaka inggih kadasar. Waduh glereng tenan iki brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kalih. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora ora tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budhal saiki sendika. Wara Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning klikep anu. Apa jenenge iki bahasane Kalpataru. Apa? Kalpika. Kalpika. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Saged ora? Saged. Ayo budal berdua karo aku.